Ngopi sik, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar lur? Mugi-mugi podo sehat sedanten. Lur, dina iki Mas Rudi oleh pesenan gawe kandang nggih ternak manuk murai lur. Penasaran lur? Piye hasilnya lur? Tapi sadurunge lur, aku njaluk dukungan ya lur. Tolong subscribe, like, karo di komen ya lur ya. Ben dhewe iso saling kenalan lur. Oke lur. Tapi lu kuat anu yo. Paku yo. Bisa kuat. Ding iki kono tuh. Jogo yo. Mau nyari sang pisang. Mau nyepoti bau. Udah. Njake apa, Mas? Niki rencanane nggih ternak kacer, Mas. Ternak kacer. Nggih. Ukurannya piro, Mas? Nah, ukurane meter musuh 2 meter niki. Meter musuh meter. Yo. Dajar, Mas. Niki sampean pesenan nggih. Nggih. Pesanan Mas sinten? Ini rencang. Kan damelke ngoten. Nggih bahan apa Mas sampean gawe Mas? Niki bahane hulu bajaringan, Mas. Hulu bajaringan. Ukuran 4 kali 4. 4 cm kali 4 cm ngoten. Kuat ora nggih, Mas? Walah nggih. Sae. Saestu niku. Nggih. Pakai krosone. Saderenge sampean pun nate gawe niki bahan niki. Alah ampun. Pun kathah. Damelke ngoten iki. Damel iki tiyang nggih. Nggih, kadang-kadang nggih keparan manuk. Kering. Lelek Pas nganggur ngoten iki. sakmene iki ukurane piro Mas ukurane? Meter musuh 2 meter, Mas. Semeter musuh 2 meter. Nah, misal enten sing pesen iki pesen dadi pokoke bahan penggone sampean kira-kira telase piro Mas? Nyampe piro Mas? Nah, niki kan per bijine niki 2.000 niki. Nggih. Ngoten iki. Pokoke Ukuran sementen niki kira-kira kelas 6. 6 nggih. Nggih, 6 biji. Ora nek biaya keseluruhan totale Mas, kira-kira Keseluruhan nggih kalih streaming niku kabeh lek mbok dadi ngono, artine itu kira-kira sekitar 250-an iki. telase nggih. Nggih, materiale. Dereng kalih anune nggih, jasane dereng nggih. Oh, nggih. Lho iki nek Kalih anune nggih sekitar streaming dereng tapi niku mau. Nah, kalih streaming nggih sekitar 300-an, Mas. Nah, kalih streaming. bahane tok niku 300-an nggih. 300-an. Bahane tok 300-an niku lah. tapi dereng kalih anu biayane jasane nggih. Ini kasih materiale kelakse monten itu lah. Nggih, nggih. Wis lanjut ae Mas. Nggih.
Ngopi sih Mas. Ah, jager. Padang matane Mas, Mas iki. Padang. Jan. Di lembur iki Mas. Sajake ijo iki, Jan. Piye wong budal mau ya bar luhur sih. Jane sedina wae rampung Mas ya. Kampung lah malah sing duwe gawe Ana acara. teng rumah sakit kok. Kira-kira rampung jam piro iki Mas? Ya, yes, paling sak jam nek. Jam leh rampung nggih. Nggih. Cara budal wau jam-jam 09.00 ya sak awan rampung menan. Dadi jane sedina wae rampung Mas ya. Alah ora nyampe Mas, nak cara ngelengke. Ya wis. Lur iki dilanjut sampai bengi lur. Sengkake. Disengkake pokoke lur. Tanggung. Nanggung iki. Masalahe sing duwe hajat ya sesuk arep lunga lur. Lunga mau yo repot dadi wis mulai ngerjani bar luhur. Ya wis. Wis lur ditonton ae lur lanjut videone. Pokoke ngasih rampung. Wis 70% lah karek. Kira masang apa iki Mas? Karek masang triplek ya. Masang triplek wae nggih. Oke, siap. Kandangmu. Hemat treatment ya.
Lur, kandangnya wis dadi iki. Alhamdulillah, Lur. Piye sampean wis ngerti kan carane piye gawene, wis nyolong ilmune kan. Lek urung reti, Lur, ya ditonton ulang-ulang neh, Lur. Enggak apa-apa, Lur. Gratis, Lur. Kayak tak delokke, Lur. Hasilnya jan jos, mantep tenan iki. Pokoke. Ya wis Lur, ngono ae Lur videone. Mudah-mudahan bermanfaat ya Lur ya. Mudah-mudahan berkah dadine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.